Wah, Kresna kakangku apa? Yayi Parto wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Ibarat Bratayuda iki mung karisak kemplangan. Wis 16 dina lawase. Iya. Mongko rikala pun Kakang Tapanendra ana Makambang. Duk samana pun Kakang Antuk Nugroho. Ana weda ingkang diparingake pun Kakang siji Ditapsara. Iya. Kang angka 2 Bagawat Gita. Weda loro mau minangka dadi paugraning Baratayuda Jaya Binangun. Yen to jroning weda Ditapsara nyebutake Bratayuda kuwi mung 18 dina. Lamun mengkono Werkudara, tegese mung kari 2 dina netepake menang kalahe Pandhawa. Kudu menang. Lho, aja mbok kudokake. Kuwi mung kari ana pambudidayamu. Iya. Kaping pindhone ing Serat Bagawat Gita ing kono nyebutake ya kuwi Bhakti Yoga lan Karma Yoga. Tegese Bhakti Yoga kuwi mau darmaning satriya nindakake kewajibaning kasatriyan, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Kuwi kulawarga apa sedulur yen pancen kuwi dadi letheking jagat kudu disirnake disingkirake. Aja nganti senopati kaprawasa dening katresnan. Inggih Koko Prabu. Lah Karma Yoga kuwi mau wohing lelabuhan. Wohing lelabuhan ku mau ala apa becik bener apa luput swarga apa neraka. Pasrahna Gusti kang akarya jagat sing baku wis nindakake marang darmaning kasatriyan. Bola-bali rak kuwi sing tak dawuhake to ya. Inggih Koko Prabu. Ya. Nanging lilarono aku duweni penemu. Ya piye? Kurawa wis entek. Ya paman entek terus kuwi arep kepiye? Enteng jejibaning Pandhawa. Ku senengamu kok ngentengke karo liyan. Aja di. Aja Werkudara. Pitungmu rak mung kari Duryudana karo Sengkuni rak ngono to. Ibarate wong gegawa iki saya abot. Sababe apa? Sabab Yayi Duryudana karo Patih Sengkuni ku aja nyepelekke Patih Sengkuni. Sengkuni ki metu petake ya ngilani. Kuwi duweni kadegdayan linuwih eling apa ora jaman Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala. Rebutan Lengatala tibana Jrambah kutah lambah-lambah. Ayo sing gulung Lengatala ki sapa? Sengkuni to. Aja mbok sepelekke Werkudara. Dupeh Sengkuni wong kaya ngono wis tuwa ngono to karepmu. Woh. Aja sok ngremehke karo liyan, ora becik kedadehane Yayi. Iya. Lah, kula Kang Saka kuwi kebak ing pengati-ati kanthi petung sing ganep. Nyiras pantes nyuwun ana ngersane Gusti muga-muga Pandhawa pinardawa yuswane pinardawa kamulyane bisa ngrampungake jejibahan, ngrampungake kewajiban. Ya. Matur Koko Prabu. Setyaki iki. Enak apa? Dinten menika ngestina ngedali senopati. Sapa senopatine? Mboten wonten malih kejawi namung julik Sengkuni dinten menika. Sumpar manguh petak matya-tya. Wah, dudukan. Nyadi. Nek krungu Sengkuni kok tanganmu kok lenteng men. Wah, arek enteri sapa? Dene tak rampungane mengko dhisik to. Iki senengamu kok ninggalke petung, ninggalke pun Kakang.
Kowe dadi botoke apa piye? Rampung ana dhewe yen pancen mengkono nek pun Kakang isih mbok anggap mengko dhisik. Mengko rak bakal entuk pituduh saka kersane Gusti Kang Karya Jagat. Kira anak Prabu Kresna aja kaget pun paman ingkang prapta. Paman Widura ingkang rawuh. Iya. Wonten wigatos menapa paman? Aja dadi rasane atimu nggerekake Kresna apa dening para anak-anakku Pandhawa kabeh. Dina iki wis temeka kala mangsane nggonku kepengin bakal ngluwari punagi. Ari punagi kados pundi? Mumpung dina iki bidang aku wis ngetok bakal tak temoni. Sinten Sengkuni? Lho. Nangger piye to? Estunipun bingung raos sing manah kula lho paman. Kenging menapa kok panjenengan saged sambet kalian Sengkuni nalaripun kados pundi? Ngerti ya nggih? Nalika lakon bali si golo-golo. Nalika lakon bali si golo-golo rikala semana. Sing gawe untran-untran kuwi sapa? Sing gawe untran-untran ku ora liya mung Sengkuni. Aku ngerti luwih dhisik. Mula rikala semana jroning pakuwaning Pandhawa kae rak ana guwa. Inggih. Kuwi sing gawe aku dalasan para prajurit. Sing gawe Widura lan prajurit panggombakan kabeh sing gawe guwa sing gawe song kanggo nyelametake para Pandhawa. Sengkuni ngerti karo aku. Wo jebulane sing nyelametke Pandhawa iki ora liya mung Widura ya titenana besok. Nah, mumpung iki temeka kala mangsane punagi iki bakal tak tetepi. Jalaran aku wis kencan semayan kelawan Sengkuni. Oh lah dalah. Inggih, inggih. Werkudara, apa? Kang paman duwe penemu ngene piye? Wah, paman Widura, apa? Sing duwe gegayuhan kuwi Pandhawa aja nganti wong liya kesempyok ngaradan kasempyok kawengisaning Baratayuda pinangun. Iki pakaryane Pandhawa karo Kurawa. Bratayuda iki pun paman melu gawe. Aku melu nyelametke para Pandhawa. Nganti aku iki digethingi karo Patih Sengkuni. Wis padha prastya janji yen aku ora mbok lilani dadi senopati. Ibarate wong duwe utang aku ora bakal bisa nyaur. Mbuh kalah, mbuh menang, mbuh mati, mbuh urip. Dina iki senopati tak jaluk lilani atimu para Pandhawa. Aku sing methokake Sengkuni. Wah, tak pikir-pikir Pandhawa kakehan dosa. Kakehan dosa piye? Yen nganti cilik kalah dene lara temekaning pati ora urung. Pandhawa sing kabutan dosa. Kowe ora luput. Paman Widura kepengin jumeneng dadi senopati kuwi saka krenteking ati kang murni. Ora mrentah to kowe? Ora. Lah ya wis. Nek kowe ngalang-alangi jenenge malah kowe kuwi ngribeti gegayuhane Paman Widura. Adile aku karo kowe mau nekseni. Ana madyaning palagan, mbuh kepiye dadine lakon iki mengko? Ya yen pangayo tak tuki lagu Catra Muksana Kakang.
tumawur Yaki ora tedhe kali-kali kowe dudu Kurawa bener aku dudu Kurawa nanging aku wong Plasa Jenar Ombyokane Sengkuni ora kleru abdi kinasih Ratu Plasa Jenar Prabu Gajaksa takon kang dadi jenengku Patih Kumbara Nangka Yaki aja kowe sing maju Werkudara kon rene ketanggungan mungsuh karo kowe ora susah kowe sumbar buktekno aja meneh ngomong lelamaan kowe dedapuramu ayo rangkep selawe regane atu piye watah titah balenono ayo balenono meneh rangkep selawe lha wong siji wae urung karo merantasi gawe dedekmu mung sekilan awakmu kurwaking sing mbok ndelke apa mentas guru anyar yo rangkep nyawamu cangkemmu yo Os. Hey, hot. Wah. Wah. Hey. Hey. Ya. Hot. Jar kowe. Tak sirah. Wah. Yo. Loh. Wah. Tuh. Wah. Weh. Wah. Wah. Hai, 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 mati aku. Hati-hati weh. Wah. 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 Oh. Wih. Wah. Hei. Mati kowe ah.
ora roh kowe. Oh, what, wah, ya, ora roh neh kowe. Awas. Wah ya, weh, hut, aet, wah. Wah iya. Wah ya. Lho ngene iki ana sing telepon karo aku, Pak. Nika kula tumbase enek iki. Mbok gawe dhewe, mboten dadi niku, Pak. Yo, hei, yo. Yo. Kowe Widura. Iya, pancen aku Suman. Ora lali karo janjimu biyen, ora watak Widura lali. Arep kepiye bae aku isih eling rikala semana. Jaman Bali si golo-golo Pandhawa kobong. Reka dayane sapa? Reka dayane Dedhapuranmu kuwi. Aja eneng Widura, Pandhawa mati kobong arep pateni biyen-biyen. Ora ana wong julik, ora ana wong cilika kejaba mung kowe Suman. Mula nganti disekseni jagat sak isine. Widura, aku karo kowe wis padha prastya janji. Aku ya ngonangi kowe, kowe ya ngonangi aku. Mulane loro-lorone padha sumpah dibuktekake dina iki endi sing luwih digdaya. Ayo, sak kridamu legane atiku. Pancen ora ana sing tak arah kejaba mung sengkuni aku mungsuh sapa-sapa ya ora gelem kejaba mung kuwi aku gelem mateni nek mateni kowe padha to iki ya kaya ngene iki rasane nek dene rasa pengancam wong dendam iki kaya ngene iki ayo maju walah klengkung kling mlaku ora jejeg iki kok arep sumbar buktekno sengkuni wong jeneng ayo endi sing luwih digdaya regane atiku
Raja ngidoni minggiat ya kok git put Amuk Suramrata Jaya Mrata aja meneh kok mung kowe Widura. Banggamu sepira? Mbok Pandhawa to, kon ngeroyok aku ora-orane nek aku mundur. Ayo. Mati ya aku ya wis siaga. Aku ora bakal semangat. Arep sengkune iki uripa ya ora ana wong seneng ngene. Kemeneka wong liya bojo ya ora seneng ra wis ta. Ayo, yen neneng lalakon kaya ngene ku arep muni apa kowe Widura? Sumara kene rak cek digdaya aku. Andemu kok temu kemlinti, temu kementus wit biyen mula. Sing mbok arah patine kok mung sengkuni. Kene sing mati kok kowe. Werkudara, Janaka, wong Pandhawa kabeh lho sawangen. Pakmu cilik mudar. Kresna kakangku. Piye Paman Widura gugur ning palagan Paman Widura mati. Piye Kresna kakangku? Paman Widura mati. Lho mati ya wis. Ya wis piye? Lah dikatake. Wong pancen kesane mengkono. Lah kok dadak kowe gelo kowe getun kunarpane Paman Widura nganti mbok gawa ngalor kidul mbok gendong kaya mengkono. Pasrahno karo para brahmana. Karepe disampurnake luwih dhisik. Ayo rebugan sing kepenak.